selamin seli ucapmu wala wali kunemanu wah Gondomono bapakku Bratasena nang marang kowe iki satriya luwih kowe nayakane praja negara Pancala kowe nglencati marang apa sing dadi janjimu kowe banjinde banjilatan kowe ora duweni watak adil para marta kowe dhewe sing gawe sayembara lah kok kowe dhewe sing nglencati wah nek cara Bratasena ora pantes Gondomono urip ning jagat minangka satriya waduh anakku ya wis tak rasa pancen bener berarti ya sak pungkurmu mergo ditundung karo Koko Prabu ing Mancala iki mau aku nguman-uman marang Nalendra ing Mancala ya Koko Prabu Drupada uman-uman kepiye ning atase ratu kok ora iso adil para marta lah kok aku malah ndilat iduku dhewe ayo nek ngono nek pancen ngono sing mbok karepake katokno budimu ketokno kaprawiranmu ayo maju mungsuh pamanmu yen to kowe iso ngasorke kridane pamanmu Gondomono kukupen purunanku Drupadi gandul dasmu kowe ayo katokno budimu ketokno kaprawiranmu Gondomono bapakku apa ya tegel aku kula sara karo kowe ayo aja kaya bayi wingi sore antemen pamanmu wah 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 alah paman Senguni pripun kene mriku paman Gondomono lha nggih kula ngertos mboten sasok dadak ndunung-ndunung kula niku tratapan nggih tratapan pripun alah nganti kaya ora bening nggih nglebut bojone nah mbok cecok meneh iki nembung mawon man ora cah dijurung tungkul kaya tadi kucarane aden mlaku wis wae iki ora paman Gondomono aku ngaturke sembahku aturu yo Kurupati anakku yo tak tampa pangestu ning pamanmu Mandura Jajah wae tampanono yo tak gegem dadi kejimat Surtayuda padha slamet yo paman slamet sowanku ndereke marang tindake Kakang Mas Kurupati Durmagati padha slamet pakai cumule slamet sowanku lha udah kejuji apa bektiku kastel ya lek ya tak tampa Durmagati aku piye iki sampean ki nek di luput kalau Gondomono niku ya pira-pira njaluk ngapura aku njuk ngapura ning ketoke kaya kana sing ora ngapura aku kok Dur wis ben ora nampa pambagi ora arjane Gondomono ora patheken Kurupati ora dawuh tak sawang para sata Kurawa rantak-rantak para Wadyabala mandi gendera ana wigati apa paman Gondomono ana marang ora sandata api-api ora krungu sampeyan sing anake sayembara dhewe tak kira wis ora bakal kemeran yen anane Kurupati tekan kene nggawa Kurawa 100 mung arep mupu sayembara neter marang ketrimaning uripe para sata Kurawa kinarya bebono boyong sekare kedaton ya kuwi Dewi Mara Drupadi ya nek pancen wis tantepi kaya ngono Kurupati marata diagi samata ing gati sawe goeng diri katokno budimu ketokno kridamu ora-orane Gondomono gigrik sartane ora-orane Gondomono bakal kasoran mungsuh kridane para sata Kurawa lah ya kek ari dadi kruyuk wae ya hati-hatine
Tandange parat sadurunge Kurupati maju kae tak sawang padha urip meneh saka anggone tiba mergo kasoran kridane mungsuh Gandamana parat kisruh tandangmu ning atas aku anake sayembara aku ndek kekudangan sapa sing iso ngasorake kridaku kuwi paling ora ya mung wong siji lah kok iki kroyokan walah parat menungso ora tatanan ya Kurawa tak mesthekake nek kisruh kaya mangkono tandangmu kowe ora bakal iso kelakon ngukup purunanku ya kowe Dewi Wuradrawati Pak gebrak Aji Bandung Bondowoso tiba bali dangkamu dewe-dewe warat nyadong dawuh Kanjeng Kaka Prabu Drupada ing Pancala Gandamana kula wonten paring dawuh Kaka Prabu
Walah kusik. Nek kaya ngene carane tandangmu ngamut-amut barisan kaya ngono kuwi. Wah. Ora wurung ora mung malah bakal gawe ku cemas maning nalindring Pancala Radya. Lho nuwun sewu. Tandang kula ingkang katon lekas kula ingkang kados menika kula wau. Teka badhe damel ku cemas manipun Gusti kula ing Pancala menika liripun kados pundi? Kusik to. Kowe iki nayaka lho. Kowe iki nayakaning para Janagara Pancala kok cak-cakanmu kaya preman. Brangasan kowe. Nuwun sewu. Mboten sah tebi-tebi anggen paduka paring dawuh Koko Prabu. Estunipun paduka paring dawuh nyandhek lan lampahipun kengarayipun Gandamana menika tartentu namung badhe nglepataken nglalekas kula anggen kula ngawontenaken sayembara. Ih menapa mboten? Wah, pancen lantip manggrahe tamu Gandamana. Yo. Yakin aku ki bingung. Ingsun iki ora bisa metani sejatine anane Gandamana nganekke sayembara kuwi. Gegayuhan lan ancasmu ingkang mbok gayuh kuwi apa? Ih. Nyuwun mangapunten kula namung badhe nyembut dumateng kawibawanipun Nalindring Pancala. Awit nuwun sewu. Menawi samangke kasembadan purunan kula. Inggih. Pun Dewi Waradrupadi nggih ingkang putra pun Dewi Panjali. Mengko menawi kasembadan kawengku dening Jatukrama, kawengku dening tiyang kakung, kamangka tiyang kakung menika namung tiyang biyeh-biyeh. Namung tiyang ingkang sak-sake menika ora namung badhe damel kucemas manipun Koko Prabu Pancala Radya. Pramila wontenipun kula ngawontenaken sayembara menika kula milih lan kula milah sinten ingkang keduga dados mantasaning para satru ingkang keduga saged lan pantes mboyong lan mengku garwa kelahan purunan kula pun Dewa Drupadi. Oh alah Gandamana. Kowe iki wong sekti pengpengan lho. Ora ana sing iso ngasorke kridamu kejaba mung swarga ya sawargi Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina. Lah apa kelakon anakku Drupadi dadi prawan kasep? Apa kelakon anakku Drupadi wis tuwek, tuyuk-tuyuk, wis suwanen kabeh. Apa ya arep kelakon dadi prawan kasep apa arep kelakon ora ana sing iso mengku garwa lan anakku Drupadi. Merga ora ana sing iso ngalahke karo kadigdayanmu. Kok Prabu nyuwun sewu sampun ngantos kuwatir. Perkawis menika tartentu wonten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kang Rayi. Awit kula menika namung jalma limrah. Sak sekti-sektinipun Kang Rayi pun Gandamana tartentu wonten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kang Rayi. Walah, ya wis. Gandamana kula wonten dawuh. Ayo tak kanthi sak pejagong ning kedaton Negara Pancala. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Ya jagat pangestu karo Yahu Bathara jagat Patih Indrajala Dewaku. Adikku bocah bagus Narayana. Kula nuwun wonten mangandika dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura iki Koko Prabu Semban kula, Koko Prabu Baladewa. Baladal. Kinandenan karharjan sowan muning Prajanegara Mandura Narayana. Pikantuk berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Sowan kula wonten Prajanegara Mandura tebih saking Rubeda. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkeman bekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo. Narayana tak tampa. Padmanaba ora pangestunipun Kakang Wae Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Kakang Udawa padha slamet pratamu ning negara Mandura Kakang. Tansah pinahing kawidadan ring Sambikala. Sowanipun ingkang abdi pun Udawa sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa tiba sepadha-padha Kakang Udawa prayogake lungguh sampun boten kirang prayogi. Kakang Narayana aku ngaturke sembahku katuraya Kang. Ya Sembadra Bratajaya lara ireng tak tampa pangestunipun Kakang Wae Tampanana. Iya Kakang tak gegem dadekake jimat prayogakna lungguhmu ya Kakang. Iya kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang. Lara ireng Lurah Udawa padha slamet sowane. Gusti Ayu nganti lali ora basa aku. Mambu sate enak banget ya.
Wong kok sing dipikir ming mangan wae mau sambat mergo ora iso udut. Lho tiyang urip nika paitanipun udut kok. Tiyang urip menika saged dititeni nek wong niku urip mergo udut ngoten. Ha nek ora udut niku walah terus pripun ajeng mikir ngono. Ngampet sikik ya Kakang Dawa. Oh inggih nggih. Tak ngambu sate niki mawon. Narayana, kula kok Prabu, aja kaget. Siat ditampi jiswane ning Raja Negara Mandura ing ora ana wigati. Aku mau ngarep merembug babakan kanan Raja Negara Mandura. Ih, kepareng Maduka. Narayana, kula wonten dawuh. Ana ing negara Mandura iki Baladewa kang minangka wakil sarta suli ing Sudarma. Mergo ngene. Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa pun kakang ingkang lereh utawa lir gumanti keprabone Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang lereh keprabon. Ih. Mula kang mangkono pun kakang dadi wakil sarta suling wong tuwa. Kamangka wakiling wong tuwa kuwi wajib sartane diwenangake manata marang uripe para kadang sartane diwajibake maranata marang gesanging para kawula sak negara Mandura. Lah iki ngene. Sadurunge negara Mandura, kawulane sadurunge padha tak tata luwih dhisik aku arep nata marang uripmu. Gesangipun sinten? Uripmu ki lho. Oh, ingkang rayipun Narayana. Ya. Uripmu arep tak tata, kowe manut ya Narayana. Nuwun sewu. Sedaya pernatan negari Mandura kula menika nderek kemawon waton mboten alise saking angger-anggering kautaman. Wong kolemu aneh kowe kira. Lho, aneh pripun? Sing jeneng pernatan kuwi ora bakal nalisir saka angger-anggering kautaman. Ingkang wigati siadi manut marang apa sing dadi dawuh satane apa sing dadi pernatan niku Raja Negara Mandura. Mesti siadi ora bakal nampa pidana. Oh inggih kula sagah. Nah nek sagu saiki negara Mandura arep tak para dadi loro, arep tak sigar separo-separo. Lho. Nuwun sewu. Negara kok badhe dipun sigar sepalih-sepalih menika liripun kados pundi? Ngene. Kowe madheka Nalendra. Kowe madheka Nalendra, ora ning negara kono-kono, ora sak tak bedah negara ngendi-endi. Negara Mandura ingkang separo kuwi nggonen sarta gunakna minangka siadi jumeneng nata ning Raja Negara Mandura ingkang separo. Banjur pun kakang nglungguhi Damarcana kedhaton negara Mandura ingkang separone. Ngono ya Narayana. Jagat Pangestungkara. Gleleng ana undakane Jagat Pangestungkara. Koko Prabu. Iya. Nuwun sewu. Menawi kula kadhawan kados mekaten nuwun sewu mboten kateges kula mbadal. Dateng dawuhipun Koko Prabu Mandura kula mboten sagah. Lho ora sagah piye? Kowe karo tak mokteke karo tak kepenak uripmu lho kok ora sagah kuwi piye? Apa iki mek arep urip ngrekoso terus? Mergo aku napa kabaran? Wis akeh banget wong sing ngandhake ning Baladewa. Bab perkara kowe lehmu mbeling. Ngaku saiki. Mudar konangan lah. Konangan ya wis ngari ngaku. Inggih kula mbeling. Kowe kulino begal, kowe kulino ngecu, kowe kulino maling. Iya. Kulino mlaku. Wis. Kurawa karo Udawa kok padha wae lho. Yen nuwun sewu kula sampun tau tate matur kelawan padukan Joko Prabu Baladewa. Bilih anggen kula maling menika mboten saking pikajengan kula piyambak, teges bondo ingkang kula maling menika mboten kula ginakaken piyambak. Nanging kula ginakaken minangka gesangipun para kawula ingkang sami keserakat gesangipun. Lan ingkang kula maling menika tiyang-tiyang ingkang boten purun dana weweh marang sak kiwa tengene, marang tangga teparone. Aku ngerti yen to caramu kaya ngono kuwi niatmu bener ning caramu sing ora bener. Ayo ngaku mawon kon leren mawon. Kowe meneng ngombangane tak sotot wetengmu lho kowe. Weteng leh wong ngene mah disotro ki arepe piye. Nggih, menawi kula kadhawan leren kula badhe leren. Nah, ngono. Iki lajeng sakmangke kula kadhawan menapa? Iki ngene. Pun kakang nampa pawarta bener tombok bakul sinambiwara yen ana ing negara Pancala Radya. Ya kuwi ana ngersaning paman Prabu Drupada. Ana ing negara Pancala rikala semana nganake sayembara pinilih ingkang ora wigati mung milih sapa ingkang pantes lan sartane keduga bisa
Boyong Sarta dadi jatuh kramaning Dewi Wara Drupadi. Ya kuwi srana ngundurake Paman Gandamana Narayana. Oh mekaten. Ya. Pajengkersanipun Koko Prabu Baladewa kados pundi? Siadi manuta kowe tak dawuhi. Kowe tak dawuhi. Kowe geluta karo Paman Gandamana. Nek kasempatan kowe ngalahke karo Paman Gandamana, mengko Drupadi kukupen. Lho, nuwun sewu Koko Prabu. Piye? Menawi kula pun kemarengaken majeng anggen kula sowan parengaken menapa mboten? Yo, kasumanggake Narayana. Nuwun sewu. Kula kok kadhawan Palakrama mangka mupu sayembara. Kula menika mboten karep rabi lho, Prabu. Sik. Kowe mung tak dawuhi supaya rabi karo Drupadi. Merga wong arep madeg Nalendra kuwi syaraté siji, Palakrama. Iki kula mangertos. Iya. Nalendra tesih Jaka menika mboten wonten cariyosipun. Utawi Nalendra kok Dudha menika mboten wonten cariyosipun. Kula mangertos. Menawi paduka paring dawuh menika kula kinen madeg Nalendra srana kula kinen dawuh Palakrama langkung rumiyin rak nggih ngaten to? Yo. Lan nuwun sewu sing karep lan kepengin kula dawuh kalian para Drupadi sinten? Aku. Pun Kakang. Ingkang dawuh kula kinen mupu sayembara sinten? Pun Kakang. Ingsun Aratu Mandura. Nuwun sewu lambok panjenengan piyambak ingkang ngukup Dewi Wara Drupadi kemawon. Kula menika mboten dados Nalendra mboten patheken. Kula urip kula mbeling, urip kula nakal, kula senengane mbegal ngecu maling lan sak manunggalipun. Kula menika sampun remen lho Kok Prabu. Lah nek kowe iki anak ratu boyo paling ora ana wibawane. Nuwun sewu. Menawi kula mboten karep rabi, mboten saged pun peksa. Narayana, kula wonten dawuh. Nek siadi ora mantu marang apa sing dadi wernatanipun Kakang apa kelakon? Kowe metu kaya ora tak anggap lho Kadang Nata ing Mandura. Lho, mboten pun anggap Kadang Nata mboten napa-napa. Iya to Kakang Udawa. Lah mbuh, lho. Karo aku kok ora kompak. Ora entuk udut kok. Aku memeng nek kon kompak. Lah ora entuk udut. Apa kelakon ana wiyaga kok ora amet-amet babar blas. Aku mbedhuk kok nek putih cangkemku piye. Anggepe apa ora? Kula mboten purun kok Prabu. Kula mboten sagam menawi kula kadhawan jawab kalian pun Wara Drupadi. Walah, parat menungsa ora tatanah. Apa kelakon kowe tak tundung minggat saka Prajanegara Mandura? Yen ora mung saka kuwi. Kejaba kowe tak tundung minggat saka Prajanegara Mandura, kowe bakal tak sia-sia uripmu kuwi. Bakal nampa pahukuman saka Prajanegara Mandura senajan to kowe ora dadi peranganing kawula negara Mandura. Kakang, mbok yo manut wae to Kakang. Rabi iki penak apa to rekasane wong rabi wis menengo wae kowe. Bocah ora ngerti ukara. Menengo wae kowe Bratajaya. Nah, bener iki sing diaturke Bratajaya iki. Bener apa sing dadi ature lara ireng wong rabi iki penak lho Narayana. Nggih. Rabi niku mengkari regetek. Terus munggah jlingkrik. Ora aneh-aneh lho kowe ora. Nuwun sewu kula paripaksa mboten sagah Kok Prabu. Alah, menungso ora tatanan manuspa ing jajalan. Narayana, wonten dawuh. Ya wis ora apa-apa nek siadi ora sago ora apa-apa. Aku ora arep nesu karo kowe. Aku ora arep nundung karo kowe. Ning prayogane neter marang ketrimaning uripe pun Kakang lan uripe siadi. Keparengipun ayo gage tak kandhi budal. Paring Prajanegara Mancala Radya mengko pun Kakang bakal mupu sayembara sartane siadi kutuga. Kelakon boyong marang Dewi Wara Drupadi. Monggo nderekaken kemawon Kok Prabu. Kakang Udawa, kula Raden. Kok mboten gage bidal? Kok sik aku mengarep tak kowe mengarep tak ngrasani Kok Prabu. Ngono karo Kakange dhewe kok ya dirasani. Iki minggir. Nek iki ora minggir, engko malah apa sing tak omongke mengko tok aturke ngersane Kok Prabu. Ora aku ki wedi kok karo kowe. Kados pundi nggih? Coba to. Petungen Kang. Pripun? Wong rabi wegah, mongko arep dipeksa kuwi tinemu nalar apa ora? Lah nek kula tinemu nalar mawon. Rabi niku penak e. Wis tau rabi dereng ning ketoke kok penak ketoke.
pun kula nggih ajar titis-titisan. Ngawur anggepe apa ora? Ah, kula mbayangke wong bar ijab kabul niku lho kula tampi dawuhipun si A kalian si B. Kanthi mes kawin kasebat kula bayar kontan. Nah, bare niku ra mengkari suka parisuka. Andrawina. Mlaku-mlaku wis. Saedan ora ya wis. Saora-orane nglegani Kang. Nglegani kalian sinten? Lho, kok Prabu Baladewa kae mengko nek ora kelegan manahe mengko mah mundak kabeh-kabeh diamuk keparengipun. Ayo tak kanthi budal. Wis taken dawuh. Aku piye Kakang? Wis kowe tunggu kedaton wae. Ana ning Taman Keputren. Ya wis. Ayo Kakang udah tak kanthi budal. Kakang Semar kula Ndara. Iki sapa teka sak mengko nyuwanake praptaning Brahmana sepuh iki sapa Kakang? Ngaturuni wonten sanipun Ndara Puntadewa. Ndara Bratasena kalih Ndara Parmadi. Ora dijak kaya melu. Ora dijak aku nusul. Arep jajan aku meri. Niki nuwun sewu. Niki niku ingkang paman ing pertapan pundi kula lali. Kajenge pitepangan piyambak. Ndara mangkono Kakang nggih. Niku rumiyin niki pensiunan patih negara Ngastina. Duk nalika negari Ngastina tesih nalendranipun tesih ingkang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata lho Den. Monggo pun dangu mawon pratanipun Resi Dumya menika. Nuwun mangke Paman Panemban. Rawuh wonten ing Wukir Tawu sarawuh paduka Kanjeng Paman Panemban Resi Dumya. Nadyan ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah. Waduh. Nuwun amit pasang kaliman tapi sinabet naingi laila. Dumapawing tawang tuwang linepatno saking siku dendaning Ubathara. Nuwun sewu Raden. Panjenengan menika sesembahan kula lha kok dadi panjenengan ngaturaken sembah kalian kula napa mboten jeneng kewalik? Mangke rumiyin panjenengan menika pepundhanipun ingkang abdi pun Puntadewa. Tartentu sampun saklimrahipun menawi Puntadewa ngaturaken sembah tersanipun Paman Resi Dumya. Makaten inggih. Oh inggih. Kula tampi dawa sami-sami. Inggih. Wah. Resi Dumya aku ngaturke sembahku katuru. Wah menika Raden Bratasena. Yo. Kula tampi dawa sami-sami Raden. Resi Dumya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih Raden Permadi. Kula tampi dawa sami-sami. Nuwun mangke Paman Resi. Teka tedhak wonten ing kasatriyan Wukira Tawu kula nyandhong dawuh. Waduh nuwun sewu. Kados menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Ki Lurah Semar Badranaya mekaten kala wau. Bilih ingkang adipun Resi Dumya menika rumiyin kula menika patih negari Ngastina duk kunanipun nderekaken Kang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Kula pensiunan patih Ngastina Raden. Inggih. Lajeng menapa tawi katosipun kula sowan wonten ngersanipun Sang Raden Puntadewa kaliyan para Pandhawa gangsal. Menika awit kula namung nuhoni dawuhipun ingkang eyang. Ingkang eyang ing Saptawarga inggih menika pun Resi Wiyasa. Resi Abiyasa inggih. Eyang ing Saptawarga paring dawuh kelawan sira. Inggih paring dawuh kelawan kula.
Atur ringa niki riyen nggih nderekke ingkang Rama, mboten namung nderekaken Kang Rama, saderenge Sengkuni niki njan pati. Niki niku patih senior lho, Den. Nggih. Kula nggih pun momong niki kok riyen. Niki tuwik kula isih enom wae. Karang gedhe royale kok ya men. Ngawur ora. Gedhe sedekahe dadi ketok enom. Dumya ki nderekke ora janjane ora keceka, ora ming keceka Prabu Pandhu ya, Mir. Heeh. Wis keceka Sinuwun Prabu Abiyasa, Prabu sapa? Ireng Dipayana, Kresna Dipayana wis nderekke. Nganti sak pertengahan, jaman pertengahan Prabu Pandhu. Inggih leres ingkang pun aturaken panakawan. Sinten menjenengan menika? Bagong. Ngono kok wis pikun lho ora. Nggih panakawan Bagong menika. Kula nuhuni dawuhipun ingkang eyang pun tilas Nalendra Ngastina Sinuwun Prabu Abiyasa inggih samangke penemban wiyasa. Paring dawuh bilih negari ing Pancala Radya wonten sawijining ontran-ontran sayembara ingkang dipun wontenaken dening Pati negari ing Pancala inggih ingkang paman pun Raden Gandamana. Wasing sayembara menika Raden, sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gandamana keduga saged mbayang putri ing Pancala. Inggih menika pun Dewi Warak Drupadi kang minangka sekaring kedaton. Inggih menika kedah lumawat ingkang paman pun Raden Gandamana menika Raden. Nuwun sewu Paman Resi Dumya. Menawi saestu Kanjeng Hyang Abiyasa paring dawuh kang mekaten kula mboten sagah. Liripun kula mboten karep kepingin palakrama, kula mboten karep kepingin rabi. Awit kula dereng samapta lair lan batin kula Kanjeng Paman Resi Dumya. Kados pundi menawi prayoganipun Bratasena wae di kowe sing maju mupu sayembara nulya ngukup Dewi Wara Drupadi. Wah, Wegah sebabe apa? sing didhawuhi iki kowe. Kamangka kowe iki minangka anak barep saka Pandhu bapakku. Kowe didhawuhi karo Wiyasa kakekku kena ngapa kowe ora budal, kena ngapa kowe ora ngestoke dawuh mapundhen. Monggo mundhakna kuwalate, mundhakna walang sangre dosa sing nyandang kowe. Pun Kakang nyandang dosa ki ora apa-apa. Mejang. Dalil. Ora. Bagong kowe kok karo aku sia-sia. Lah pripun? Andara Puntadewa kuwi mendak diomongi ngene-ngene diprenggake becik, malah le nyauri ming mula. Wong urip kuwi nek cara aku, amene wangsulan ngoten niku ora mangkelke sing ngandani ta. Mesake Mas Parjo karo Mas Pardi. Resi Dom, iki Resi Domya nek Resi Dompo. Pripun ngoten niku mopo dikon rabi iki penak nggih ta Ndara Bratasena. Yo Bagong. Rabi kuwi paitane pung tresna. Wah, apa kena ngapa kowe ora sagu nglakoni tresna. Katresnan kuwi enteng, katresnan kuwi kepenak. Sing kandha sapa nek katresnan ki enteng. Wong ana tetembungan wong kang nedeng nandang katresnan, tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Nggih. Bener niku ninga. Tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Ana paribasan ngaten. Nganti sangka tresnane sangkane kate ya Mir. Adine dhewe dipangan. Anak elike lho ya ora mikir kuwi. Ora kena ngono. Lah ya ora kena mula ta omong. Ora kena Bagong ngandane kok. Ya entuk wae ning kok anake ngebak. Ngawur ora kowe ora. Pun ta penak mawon. Nek kowe ora sagu nglakoni rabi karo Drupadi, ora sah ngaku minangka barepe Pandhawa. Ora sah ngaku yen to Bratasena kuwi kadangmu. Ora sah dadi peranganing para Pandhawa, ora sah dadi putune Hyang Biyasa, ora sah dadi anake Pandhu bapakku swarga. Ya wis pun Kakang tak ngalah wae di. Ngalah luwih kepenak. Nek manut ki kepenak, aja gawe pawadan dhewe. Iya. Ya mung sejati ling gawe ora ikhlas pun Kakang kuwi ra.
mergo ning atase wong arep mengku garwa wong arep palakrama wong arep kepenak kok dadak ana pangorbanan ya kowe kudu tanding kelawan paman Gandamana sakniki tak takon piye Bagong wong endi sing arep kepenak ora dadak ngrasake rekoso niku wong endi tak takon menungsane kon beto rene wong niku arep kepenak kudu ngrasake rekoso sike ya Mir Mbuh Mir iya nek arep kepenak ku ya kudu mbayar saya ya Mir iya 120 Ginasel Rambang urung aku dadi arep anyaran kok empuk ndasku pancen Semar kowe tuwa-tuwa keladi kok sasake ora ana dadi goblin wae kana aku tak manut wae wong manut ngoten malah penak kok malah menawi sampun samapta ing gati sawe going diri Raden Puntadewa mangga samangke kula aturi nderekaken lampahipun kang paman pun dumya badhe nglamar langkung rumiyin dhateng pun Dewi Wara Drupadi ingkang mapan wonten negari ing Pancala Radya sakmangke kula ingkang badhe misungsungaken pala pendhem pala simpar pala gumantung kinarya surana panglamaripun Dewi Wara Drupadi inggih paman monggo kula dherekaken wah taala paman Gandamana anak Prabu Mandura nang maran ayo kakek diwiwiti jumbuh mangapa pirembagan ning kedaton negaring Mancala Baladewa sing saguh ngayonake sartane saguh ngasorke kridane paman ing Mandura Jajah ayene pancen arep nyoba lan Raden Gandamana tak sumanggake katokna budimu ketokna kridamu ora minggat kelakon mati dening Prabu Baladewa tatanan tak antem lah kok dadi ora dirasake paman Gandamana kowe iso ngundur karo Baladewa mergo aku Baladewa urung nggunakake pusaka urung matek aji sawangen pusakaku Kyai Nenggala tak tamake dadamu ora jeblok aja diundang Baladewa parang Prabu Baladewa walah kendel timun nggonmu sesa ngaran durung tatu kulitmu durung babak kulitmu kowe mung tak coba aku mung males sethithik karo anggonmu ngantem marang Gandamana lah kok kowe wis ngliga pusaka lah cetha kowe wong jirih getih wedi mati parat ya
aku mata kaji Bandung Bondowoso tak gebrak ora bali tiba ndang kamojo takon dosa warep. Imbangnya bodoh-bodoh amal legane ngatiku paman Gondomoro ora bakal mundur sataun cataku bola dewa aku nganti tekane pati Drupadina abel karo Narayana. Kendang kapracondang kaprapal kontal Sang Prabu Baladewa nalika semanten ginebrak aji Bandung Bondowoso kecalan kendali diri kandhekira Sang Prabu Baladewa karana kecepet wonten ing watu kilan. Ora pripun wong ki nek glelenge kliwat ukur entek-entekane ming kecepet watu kempit ngiwonengen kaya ngono kuwi lho. Lha wong nek kecepet niku ngoten niku ta bengoke hus coba tak nyepitke ngawur ora nika tutuke ketutupan watu napa pripun mbok menapa Kakang Jawa oh nggih mula ta mula sesuk meneh nek dikandhani aja sok ngeyel lho pripun kula niku ora karep rabi kok njenengan meksa kula ken rabi nggih kula ming manut mawon nglegani manah paduka Kanjeng Jaka Prabu iya ta Kakang Jawa heeh anu nggih. Ning nyatane malah sakniki sinpun Baladewa sing kasoran kridane mungsuh Raden Gondomana ngaten kok. Lah iya merga wong kuwi nek le gelut kuwi mongko ora kanthi srana aringing napas. Teges le gelut ming kemerungsu mung waton bras-bres. Ya ta Kakang? Ha nggih. Gelute ming ampiak awur-awur mongko le perang ora mirasa. Mungkin rak ming ora wurunga ming bangane anyata. Iya Kakang wah nggih. Sinten sing tuna nek pun ngeten iki? Kakang Prabu. Walah. Kula purun mitulungi. Kula purun mitulungi nanging nyun pangapunten rumiyin kaliyan Ingkang Rayipun Narayana. Wah. Pun tulungi mawon mesake nika. Le omong wis ora cetha. Nggih. Kula tulungi. Kula aturi sareh. Lah terus pripun ajeng nulungi wong sampean niku ming cilik mongko watune gedhe-gedhe kaya ngoten. Pripun undangke beguk napa pripun? Ora sah. Aku iso merantasi dhewe Kakang. Oh, nggih cobi mawon. Wis yo matekaji pameling nenggiri Sang Raden Narayana satune Banjar Patoman. Nalika semanten ing pangangka
arsa nglepasaken pusaka pamunahing satru sekti tengaran Kiai Senjata Cakra. Nalika semanten kumitir mijil saking tenging Kanjeng Gelung Ira Sang Narayana ya nebak sela gilang kekalih ajur mumur wujuding sela wekasan slamet bagya mulya Baskusi nata ing Mandura. Iki menengo ta ora? Yo. Wong niku mangkel ora. Reti wong wis kewirangan kok ya meso isih guyu lakak-lakak. Narayana, kula Kakang Prabu. Oh. Nek ora sangka diktaya diktayanipun Kakang tak kira ora bakal iso wal. Sekolahku kecepit. Wujuding watu iki mau. Kurang ampuh piye kurang sekti piye nata Mandura Prabu Baladewa. Inggih kula pitados. Wong sak jagat niki mboten enten sing iso ngalahke kadigdayan Paduka lho Kang Prabu. Kandhane kok ngeyel kowe ora. Pripun? Anggenipun campuh mengsah Paman Gandamara kados pundi kawon menapa kalah? Lho. Cetha kalah jane. Nganti pun Kakang kecepit wujuding sela gilang iki mau. Ning merga saka dewa iki melas karepun Kakang. Baladewa kuwi menungsa utawa titah sing tansah diwelasi karo dewane. Merga amal tumindakku becik kuwi akeh, ngono. Dadi dewa kuwi akeh welase karo Baladewa. Oh, ngaten. Iya. Oh, inggih. Sae kok Prabu. Iya. Elok. Elok Kresna, elok. Jos. Pokoke ya. Kakang Udawa, piye? Oh, kula niku seneng kok. Nek kula niku ngabdi mukti melu Nalendra sing digdaya niku, ayo to. Iya. Kula niku seneng banget. Kandhani dewa welas karo Baladewa. Oh, lha nggih. Mbok nyuwun tulung kula anu dewa kan welas kali Udawa nggih. Ora mung kowe kok diwelasi. Lho mung arep mung kula niku dah pun welasi. Mergo utang kula akeh, ngene. Piye carane utang kula bendang lunas. Mung di seman-semoni terus kula. Angger liwat ngoten niku muni ora nyarutan malah mipik picik. Ora nyarutan malah gawe pendopo. Duh lara atiku. Mbok dewa niku kon welas kalih kula ngoten lho sinipun. Lelakon ora cetha. Ha nggih mboten cetha lelakon kula niku mung seneng mawon nglakoni lakon kula. Ya ngapa kok do guyu ki ngapa? Mboten kula namung ngeguyu utange Kakang Udane. Iya ta Kang? Nggih. Lelakon kok werna-werna. Lah nggih. Arep nyandi? Lho, teng mriko. Arep ngopo? Sate koyor ya Kang? Heeh. Ajeng ngrembug wong kewirangan wis ditulungi ora matur nuwun malah sesongaran. Oh, menungso rata tanah. Nandi mau? Sinten? Loh, Wardi iki mah. Kok Wardi ora?
muring ora kira-kira tak karapi wardi. Sampeyan ku kok ngawur ora? Ayo wis kepiye? Lah gagal ngaten mawon limupu sayembara. Keparengipun kados pundi kula dereke mawon. Ya wis ayo kae ditututi ndak Koko Prabu kok ndak mutung mengko malah awake dhewe sing dosa. Ha monggo. Ya jagat pangestu karo ayahu Bathara jagat. Newang susmana mangadi linuwih. Ana sasmentaning ingsun jagat wasesaning Bathara. Ora mengko to dhisik. Sawetara wektu ingsun Prabu Drupada lunggone kedhaton negara ing Pancala. Teka iki nampa daya tak sawang wong tuwa ngirit anak 5 cacahe. Sing 3 bagus, sing 2 elik. Ora mengko to dhisik. Penembahan. Iki bapa sak anak-anake pendhita kabeh. Ora mengko to dhisik penembahan. Sira sing maratoning Marajanegara Pancala Radya kinandhanan karaharjan penembahan. Lan sapa sing dadi peparapmu? Saka ngendi pertapanmu penembahan? Nyeh nonamit masang Kalimantabe sinabetahe ngilai-ilal tinepena saking siku dendhaning Ubathara. Edan. Non mangke sinuwun paduka sudi mestani dhateng jasad kula pun begawan dumya wondene kula saking pertapan Ngekacakra. Pertapan Ngekacakra inggih begawan dumya ya Resi Dumya inggih wondene leres pangandika paduka menika sedaya anak kula. Pendhita ingkang kejubah ijo Resi Dumya inggih kula wegerangane kula. Ya. Banjur kuwi sapa kuwi? Kuwi Atmajamu sing kejubahe putih kuwi sapa peparape? Nunamit pasang Kalimantabe. Sinuwun sudi mestani dhateng jasad kula. Kula pun Brahmana Kangka. Brahmana Kangka inggih. Lah sing pasuryane bagus kuwi kowe sapa? Sing kejubahe werna kuning. Iya. Kula pun Brahmana Suparta sinuwun. Sing kejubahe ireng, sing awake gagah gedhe dhuwur. Kowe sapa? Aku Brahmana Balawa. Brahmana Balawa dasar Kamaranyata. Sing amit paningale kera kuwi sapa? Kejubahe kok werna-werni. Kula pun Brahmana Cakrawangsa jenengan. Wah nggih. Dados pitakenan liyane jubah iki ya putih, kuning kalih ireng ngaten. Nek kula mboten, kejubah kula pelangi. Jubah kok werna-werna. Brahmana Cakrawangsa. Iye. Iye kasinggihan kula majanipun Rama Penemban Resi Dumya. Lah sing wingking piyambak, kula pun Brahmana Potel Kidi. Coba Kang. Brahmana Potel Kidi. Kaya teko ta. Nggih. Brahmana Potel Kidi. Nggih. Kula Brahmana Potel Kidi. Manjanipun Prabu apa? Sapa reng Resi. Wah jan ora udut kowe engko ngesak lintingan ora? Ora kena. Jan rekoso tenan ndasku. Kula manjanipun Resi Dumya sinuwun. Oh iya. Brahmana Potel Kidi, Brahmana Cakrawangsa, Brahmana Balawa, Brahmana Suparta, Brahmana Kangka lan Resi Dumya ana wigati apa Mbah? Nuwun sewu. Kula sowan wonten mriki menika mbeta wujudipun boga menika wonten sekedhik saking parden kula inggih padusunan kula. Kula menika pendhita gunung. Pertapan kula Ngekacakra menika pertapan ing gunung mapanipun. Pramila mugi dados ning kawuningan wondene menapa ingkang dados wigatosipun kula mbeta wujudipun boga menika wonten pala pendhem, pala simparep, pala gumantung lan sedaya kemawon menika wonten Jawi ugi kula betakaken wujudipun
ingan-ingan raja kaya ite iwen sedaya kula cawisaken kula pisungsongaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Drupada inggih Sinuwun Prabu Sucitra ing Mancala wandene menapa sababipun kula ngaturaken sedaya menika awit kula namung badhe ngebun-bun enjang jejawas sonten sowan kula badhe ngemis mateng putra putri paduka Kanjeng Sinuwun ing Pancala lilanana sak mangke awit srana panglamar boga pala kependhem pala kesimar pala gumantung lan sak manunggalanipun menika kula cawisaken mugi-mugi saged dados renaning penggalih paduka nulya ngulungaken ingkang putra pun Dewi Waradrupadi Sinuwun walah jagat pangesukane ubun ora jagat menungso ora tatanan kemlewat ucapmu ndrewili kaya grojokan merweteh kaya bedet semenembe pategalan Arsidumya kula wonten dawuh ora sudi aku nampa apa sing dadi peparingmu iki apa kowe iki ora mawas apa iki ora nyawang pendhita tuwek mamak mumuk paningalmu parot aku iki Nalendra Gong Binathara gedhe wibawaku dhuwur wekasanku sak ora-orane sing mengku marang atmajaku Waradrupadi kuwi rak paling ora raja nerpati pol-pole elek-eleke satriya lah kok ming sak dapurmu kok nglamar atmajaku Waradrupadi arep ora bae iki sapa arep ora bae iki kanggo sapa pengangah kula badhe kula lamar lan badhe kadhawuhaken dening anak kula mbarep menika pun Brahmana kangka menungso ora tatanan. Minggat. Ayo minggat. Kage minggat. Ora pantes Brahmana gunung pendhita gunung. Kowe ming pendhita kene lah kok dadi kowe arep ngayonaken majaku minggat. Oh. Ratu kok ora duwe bawa Prabu Sucrita. Piye? Sama Prabu Sucitra nganti kleru jan nek ora udutke ngene iki. Wis kenyeh lambene. Prabu Sucitra, Brahmana Potel Kidya. Kowe ratu mamakmu mok paningalmu. Edan menungsa ora talek Gandamana. Kok wedi lho ora oh Prabu. Orang kok sik Yayi Gandamana kok tawang-tawang tangis ngrangkul ampun Kakang iki ana apa? Nuwun sewu. Kula menika sampun matahun-tahun nderekaken lawan paduka. Kula nyekseni kuncaranipun Nalendra Pancala pun Prabu Drupada ing sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu. Lah kok nembe sepisan mriku kula nyumurupi wonten Nalendra teka mboten gadhahi sipat ingkang adil para marta. Kamangka nuwun sewu. Paduka piyambak ingkang boten kendhat tansah paring dawuh, paring wejangan dhateng ingkang rayi Mandura Jajah. Bilih kula kedah nindakaken hukum lan rasa pangrasa ingkang adil para marta dhateng sinten kemawon boten kenging banji ladan. Koko Prabu. Kula nyadong duka, kula nyadong kalepatan kula sagah pun pidana
Nadyan Pidana-pati kula boten badhe wel. Nanging kula mriku namung kepengin benjang menapa to. Purunan kula pun Wara Drupadi menika pikantuk jatuh krama priya ingkang utama nanging nun sewu manungsa titah gumelar maring jagat menika giri lusi jalma tan kena kinira lah kok paduka banjinde ban siladan ing atasipun kuwi kula ingkang ngawontenaken sayembara lah kok paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang pilih-pilih lah kok paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang banjinde ban siladan walah Koko Prabu menawi ngaten leres menawi mekaten leres menapa ingkang dipun aturaken dening Begawan Durna inggihipun Kumbayana nalika sowan badhe nglamar dhateng pun purunan kula pun Wara Drupadi sakmangke bilih panjenengan menika ratu ingkang boten gadhahi wibawa boten gadhahi pamor babar pisan boten gadhahi Aduh Gondomana apuranen pun Kakang Yodi apuranen pun Kakang merga saka nggonku nduweni rasa dadaku kaya dikilani karo pendhita kae mau nganti aku mentala nundung marang pendhita saat majane kae mau Gondomana pendhita kae mau tututana Gondomana walah dewa kula nyuwun pangapunten dewa kula nyuwun pangapura destun temen Ratu Pancala aku ki ratu kok ora iso adil para marta ya wis tak nebus dosaku Bremara mangusumya ngambrengeng kati karnaning aswa seyaning marga amalatku Ndara Bratasena pripun Den wah Semar kula babar pisan ora kajit nggonku munggah ning kedaton negoring Pancala bareng kelawan bapa Penemban Resi Dumya pripun wis nganggo kejubah ireng kok ora ditampa penglamare niku pripun wah Ratu Pancala Drupada bapakku malah ngoman-ngoman karo Resi Dumya ngoman-ngoman karo aku sakadang pendhu disengguh mung pendhita gunung lah kok dadi arep ngayonake putri Pancala waduh anakku nggih Bratasena Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh kandrung anakku nggih anakku cah bagus anakku wong gagah Bratasena pun paman sing nyuwunake pangapura merga saka tumindak lan mangandikane sinuwun Prabu ing Pancala wah Raden Gondomana ngendika kang kaya mangkono lho sik aku iki bapakmu aku iki pamanmu kuwi ngendika Raden Bratasena kuwi sapa lho kuwi Raden Bratasena to pun ngaku mawon wong jan dapukane Bratasena kok
Wah, Gondomono bapakku ngerti karo aku. Wah, edan. Wah, anakku nggih anakku. Mbok tutup-tutupana kaya ngapa, mbok palang-palangana kaya ngapa. Salina rangkep 1000 nanging pamanmu iki ora bakal sisip saka ing Pandulu. Yen to kowe kuwi atmajaku wong gagah Bratasena. Yo, Sejatine aku wis ngerti yen to sing sowan ning praja negara ing Pancala iki mau para Pandhawa ya mung watak mantune Kanjeng Kaka Prabu ing Pancala Kaka Prabu Drupada lah kok dadi gawe lara atine sakadang Pandhawa. ora lara ora gelo atine Bratasena sakadang Pandhawa. Lah iki ngene ya nggih. Tak jarwani. Sejati ananipun paman nganake sayembara iki mung tak nggo pawadan. Sejati pancen sing tak antu-antu rina lan wengi kuwi ming para Pandhawa. Mergo tak rasa sing pantes bisa ngayonake lan ngukup mengku garwa minangka jodho dhaup kuwi rak mung anakku Puntadewa. Mula kang saka kuwi ayo. Iki monggo pawadan. Ayo gelut karo bapakmu. Ayo gelut karo pamanmu ning le gelut etok-etok wae ora usah tenanan. Mung ben disekseni piyai semene mbane wong semene akeh ngerti yen to Gondomana kasoran kridane mungsuh anakku Bratasena ayo le gelut etok-etokan wae Bratasena. Mencele ucapmu wola wali gunemanmu. Wah, Gondomono bapakku Bratasena nang marang kowe iki satriya luwih kowe nayakane praja negara ing Pancala. Kowe nglencati marang apa sing dadi janjimu. Kowe banjinde banjilatan, kowe ora duweni watak adil para marta. Kowe dhewe sing gawe sayembara, lah kok kowe dhewe sing nglencati. Wah, nek cara Bratasena ora pantes Gondomana urip ning jagat minangka satriya. Waduh, anakku. Ya wis tak rasa pancen bener. Ngerti ya? Sak pungkurmu mergo ditundung karo Kaka Prabu ing Pancala iki mau aku nguman-uman marang Nalendra ing Pancala ya Kaka Prabu Drupada. To uman-uman kepiye? Ning atase ratu kok ora iso adil para marta. Lah kok aku malah ndilat iduku dhewe. Meneng agong ora ganggu wong arep gelut ora. Ya ben ora. Gondomana ki rumangsaku ya rada koclok. Koclok piye? Awang mau ngelek-elek Prabu Drupada to jane? Heeh. Ratu kok ora duwe bawa laksana, ratu kok ora duwe watak adil para marta. Lah saiki dia sendiri melanggar hukum yang dibuatnya. Menengo lho, Gong. Kaya ngono mata kaji Bandung Bandawasa midak ndasmu iso dadi payak. Ben. Malahane dadi payak mah. Genepa sekreseng ngono tak dual. Ayo. Nek ngono, nek mancing ngono sing mbok karepake. Katokno budimu, ketokno kaprawiranmu, ayo. Maju mungsuh pamanmu. Yen to kowe iso ngasorke kridane pamanmu Gondomana kukupen purunanku Drupadi. Gandul dasmu kowe.
ngetokno kaprawiranmu. Kuntumono bapakku. Apa ya tegel aku kula sora karo kowe. Ayo aja kaya bayi wingi sore. Aja kaya bayi wingi sore. Antemen pamanmu. Wah. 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 Alah. Ah. Pleke entap tuko yayasinipi netra kocak ngondara andek ing parat menungso ora tatangan. Walah Bratasena kowe iki atmajaku, kowe iki tak iman ning atase mau aku gelut karo kowe. Lek ku ngantem kowe iki ora tenanan, lah kok dadi kowe babar pisan ora duwe subasita karo wong tuwa. Kowe malah ninggal tata krama karo pundhenmu. Nggih, Bratasena. Apa kira-kira wong tuamu ki urung tau ngajari kowe kepiye carane supaya bisa misungsungake tandha bekti marang wong tuwa? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan tata krama? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan unggah-ungguh? Bratasena nganti kowe wani ndupak pilingane pamanmu ing Mandura Jajah. Tak gebrak aji Bandung Bandawasa mati dening aku kowe. Oh. Iki oleh-olehane wong ora ngajeni karo wong tuwa. Sambato. Sambato. Wah. Kaya ngene lakone Bratasena. Ora ngira babar pisan. Aku bakal mati saka tangane pamanku dhewe. Pamanku sing tansah tak pundi, pamanku sing tansah tak sembah. Wah, Kuntumono bapakku, Sambato Ngawolo, ojo kesuwen, patenono anakmu, patenono Bratasena, ora tak pateni arep nggo apa? Menungso kaya dedapuranmu sing ora iso ngajeni karo wong tuwa nek ora tak sirnake arep tak nggo apa? Sambato. Sambato sing seru. Wah, yo. Aku ikhlas. Aku ikhlas yen to patiku diuntapke. Dening bapakku Kuntumono. Yo mung wekasanku. Wah, Babu Ngunde aku pamit mati. Babu Ngunde
Bratasena pamit mati Wiyasa kakekku aku pamit mati marep Permati kembar aku pamit mati Pandu bapakku petukan aku tak nyusul kowe mati Pandu bapakku ndrothok sanir Sagandamana oh midhanget pasambating Sang Bratasena nggih nyebut asmane kang Suwargi nenggih Sang Prabu Pandhu Dewanata Nalendra Ngastina dukunanipun kadya rujit manahi Sang Gandamana enget kalamun Sang Prabu Pandhu kang wis paring kamukten marang Sang Gandamana ugi pinaringan kasekten kang maneka werni beparinging sawargi Prabu Pandhu Dewayana pramila ing mangke teka ngantos damel kasang sarane Sang Bratasena bebasan kaya den lolosi bayu anggane Sang Gandamana wekasan kendho nggene romidak kelawan Sang Bratasena kaya ilang kekuatane Sang Ganda Bayu Siwi ucap Sang Bratasena sigra numplak kekiyatanira kang pungkasan astanira kekalih sedhuwa marang dadane Sang Gandamana Tatan Grahita sedhuwane Sang Bratasena nyarengi kuku Pancanaka Mada cekilan dawane temah neratas lan tumanceping jajane Sang Gandamana mancur lutirane Bratasena paman semanten ugi kula paman Gandamana nyuwun duka sedaya lepat kang putra pun permadi paman anak-anakku para Pandhawa kabeh wae ngerti yo nggih pun paman nganti nglabuhi kang kaya mangkene iki
panggantanipun paman sing paajab rina lan wengi kuwi drupadi supaya minangka jatu kramanesipun Dewa kang mangkono sinung tandha bektiku kelawan sinuwun Prabu Pandhu Dewanata mula kang saka iki nggih wekas-wekasipun paman ingkang pungkasan Ulup Pandhawa sira tak pasrahi iki wujude mustika kalung robyong ya mustikane warih ya mustikaning toya iki mbiyen peparinge Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu Dewanata sawargi nyo tak kundurake lumantaran majaku Puntadewa mrene nggih sak banjure Bratasena wah Gandamana bapakku apa kasektenipun paman Aji Bandung Bandawasa blabak pengantol-antol wungkal aji wungkal bener tak masrahke ngersaning silat majaku Bratasena dayane Aji Bandung Bandawasa iki gawe mungsuh giris kenombok nggo gebrak mungsuh munggil yo ngaturake panuwun Permati wonten dawuh Kanjeng Paman sira tak pasrahi aji wujuding aji sepi angin dayane ya kuwi mlayu banter ngungkuli banter angin sarta tak pasrahke aji japa mantra asmara ndana asmara gotra lan asmara tantra nanging ya nggih saokae kasektenmu mung gumantung marang saka panguwasaning Gusti sing gawe urip kang wis netepake wancine dewi-dewi kaya pun paman iki tuladane senajan to akeh kang ngundangake yen to Gandamana kuwi sepi keliwat ukur sarta ora ana kang bisa ngasorke kridaning Gandamana nanging nyatane apa nyatane malah ora pati nduga ana atmajaku Bratasena ingkang bisa bakal gawe srana nguntapke nyawaku sowan ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat manjing pancaka suci inggih Kanjeng Paman ya mula sak ampuh-ampuhe pusaka sak digdaya digdayane menungso yen to Gusti ngeparengake digdaya menungso kuwi bakal digdaya nanging yen to Gusti ora ngeparengake kosok balene menungso kuwi ora bakal bisa duweni kasekten apa-apa kadigdayane ya mung kandhek ning pangucap nanging ora bakal kababar dadi pakarti iya Gandamana bapakku ya Bratasena ana dawuh apa marata diake wengakno lawang batinmu wengakno lawang batinmu pusaka Iwaji Bandung Bandawasa bakal keduga manjing ning anggamu Bratasena kapasrahaken daya kekiyatan kekalih kagunganing Sang Raden Gandamana kapasrahaken dhateng kang putra kekalih niki Sang Raden Bratasena Raden Permadi nalika semanten para Pandhawa nggih tintrim nyekseni titi wanci kang pungkasan saking Sang Raden Gandamana kang ngarsa murat kasedan jati nalika semanten
saya ical saya lirih napase sang Gandamana wekasan sukma oncat saking raga kondura risang Gandamana kondura risang Ganda Bayu Siwi den sekseni jagat saisine nalika semanten genya sami mapan wonten ing alun-alun negaring Pancala samya klebus pertandhaken bilih ngantariksa kaya-kaya netesake punang waspa awit sedaning sang Gandamana nalika semanten saya tebih kondri sang Gandamana temah mancing wonten ing Pancaka Suci